regane piro? Apa iki? Oh, lanti bang. Lagi ini. Capil. Ngapi sendi bang. Kui kena, kena. Sing biasa. Pira bu ngene iki? Biasane iki omene kurang 10. Di sing murah-murah ne. Ya iki. Sange mu ndine iki? Nggih. Taman capi lho apa sing ngomong biasane? Oh iya. Diane lho aman tuh kowe sing ngopo? Iya sing ngene. Sing cacetan lho sing ngene. Dak. Cat dhewe. Oh. Piro bu iki? Lha lek sing bunder niku pinten? Sing mboten wonten lincipe niku. Wano sing ombo. Ombo tapi sing cilik, sing ngalit. Oh, sing ombo sing cilik. Ini 30. Ini cilik. Sing ngalit, Pak. Iki gedhen. 30. Iya nek to. Iku selawe. 25 sing sak ngesoran ndak kurang kok 15 ndak 15 sih sing 15 enten cilik nanti Pak kamane piro tempat tukune aku tuku sing ngene oh wis biasa ya biasa ndelok ya oleh dinyang barang tak nyang oh sama jajal cang ndak entuk 15 piro 15 enek tapi sing iki ya. Ini. Dosa, Pak, nggih. Pas 10. Enak to, lumayan pitik nggih. Oh. Oh iya ndak udan. Ndak udan. Sama nopo to Pak Din. Iku kaya payung aku. Sing 1000 wong di Pak. Hah? Sing 1000 mung di. Di. Ya, Pak Pandut. Iki saiki dinyang. Dijal nyang 1000. 6 lagi. Kuwi gede. Hah? Tak emang cilik itu loh. Cilik. Cilik. Eh, itu tongnya bu. Jadi, beli ini. Iya bu. Ini kecil, kurang ngombo. Pas. Ini boleh aku. Belum ya. Eh, pitongnya bu. Pitongnya bu itu, banyak nih kulaknya yang. Kira no yo. Jadi ini dosa pak. Kalau tak tumbas ini. Nggih, niki mawon nggih. Niki wakno. Niki iki ayo. Sing ndi? Iki. Oh, 8000. Nggih. 8000. Met. Lagi makan-makan pitik pas udan. Besok 2000, Mak. Besok 2000. Kita line dhewe ya. Entuk dhewe. Oh. Nggih, suwun. Nggih.